Cuplikan. Bu Sri terinspirasi tren. Ora. Aku golek kerjaan gak nemu-nemu. Lho, singo. Iya. Bawa argo tok melayu-melayu. Ngene-ngene. Aduh. Oke, ini ya keadaan kampung sekarang. Oh ya, aku mau jemput Ucup deh. Apa ngene? Iki lho Bu, apa jenenge? Oh. Nasi padang. Kono tambah kare wong luwe. Lho iki. Namanya bekerja. No. Wes, hop. Ono golek duit angel-angel e. Tambah cepetano. Terus ngono ya apa wene? Oh, nak tak pangan. Ngocok. Warken aku kok mutar apaan muka. Ojo. Ngene sepi ae. Loh, apa aku sing jegur? Deguro.